Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa yaqulul insanu, ngucap sapa manusa sing dimaksud Ubay bin Khalaf, Walid bin Mughirah, wong kafir sing bengis kejem. Nguneni njeng Nabi, badane nerangake nek Gusti Allah sing gawe langit bumi sembao, kowe badane mati besok diuripno maneh. Dikandani iku ngomong, aidza ma mittu la saufa ukhraju hayya. Niki mime saged mitu saged mutu, padha karo wala imuttum, kena diwaca wala immittum qiraah sab'ah. Aidza ma mitu, apa nalikane mati ingsun la saufa ukhraju hayya, saiki bakal ditokake ingsun hayyan hale urip maneh. Apa pantes nek wis mati dikubur terus diuripno maneh kaya omongane Muhammad? Pantes iku le ngomong Ubay bin Khalaf. Sangar Gusti Allah le nulak, awala yadhkurul insanu, awala yadhakkarul insanu anna khalaqnahu min qablu walam yaku syai'a. Dia ngomong ngono, apa ta ora ering, apa ta ora eling wong mau? Awala yadhakkarul insanu, sing dimaksud asale Ubay bin Khalaf iki sing dimaksud. Tapi umum ndi wong sing do niru, apa ndek ora mikir ra eling, anna khalaqnahu ing satemene ingsun Allah khalaqnahu nitake ingsun hu ing insan mau min qablu saking sadurunge, walam yaku syai'a, kale ora ana sapa insan sean ku suwiji-wiji kang bisa disebut. Apa ndek dak eling, aku le gawe manusa ku asale dak ana, asale gak ono terus aku gawe ngono wae iso, apa maneh baleni. Cara akal wong gawe arloji karo dandani arloji iku gampang dandani, tapi iki kanggo akal manusia. Nek Gusti Allah dandani gawe padha gampange, tapi niki kanggo nyelarasake daya pikire manusia. Gawe tanpa alat ngono wae iso, apa maneh baleni barang wis dadi terus rusak dadene neh gampang. Awala yadhakkarul insanu anna khalaqnahu min qablu walam yaku syai'a. Wong durung ana apa-apane iso, apa maneh wis ana bahan-bahan racikane. Luwe iso. Niki kanggo nyelarasake kekuatan daya tangkepe manusia. Terus jauh ancaman. Wong sing bluboh kaya ngono iku diancam dening Allah. Fa wa rabbika mongko demi pangeran ira, la nahsyurannahum, saiki bakal ngumpulake giring tenan ingsun Allahum ing wong-wong sing padha ingkar anane baas. Tak kumpulake wasyayatina lan setan-setane dirantai. Dadi wong kafir-kafir benjing
dikumpulake karo setan-setan. Dirantai dadi siji. Dawuh ngeten niki. Pasti mboten insyaallah. Sebabnya napa? Sebab sing dawuh Gusti Allah. Pasti. Mengko nek wis dikumpulake digandeng-gandeng dirantai karo setan-setane. Summalanuhdiron lahum mangko nuli sayekti bakal nekake tenan ingsun Allah ing setan sak gandengane. Haula jahannam ana ngene sak kiwa tengene jahannam. Tegese saking jabane. Jisiya kira asyabat wonten sing maca dhammah jusiya. Jisiya jime kasra. Jusiya jime dhammah. Hale merkungkung. Ora iso ngadeg. Cara Jawa Kudus ngelempuruk jusiya. Merkungkung ngelempuruk ora berdaya. Jadi ditekakake nang ngene jahanam. Dikumpulke dikiring terus dijegurna. Carane njegurna. Summalananzi anna mongko nuli sayekti munduti temenan ingsun Allah sing ditugas malaikat. Mingkul syiatin saking saben-saben kelompok sing dijiko ayyuhum ing utawi ndi salah suwijine syiah asyaduku paling banget ala rahmani ngatasé Allah sing sifat rahman utiya apane lewani. Niki kira asyabat wonten sing maos itiya aine kasra. Wonten sing maca utiya. Ndi sing paling sembrono paling wani cukup ndike. Urut. Lah malaikat kok ngerti ana tenger-tengere ngono ana tengere. Ya. Sing kejem-kejem nak donyane iku didikekno. Padha-padha njegurna. Urut. Summala nahnu mongko nuli sayekti ingsun Allah a'lamu iku ngudane ingsun billadzina kelawan akeh hum kang utai ladzina aulaiku luweh berhak biha kelawan jahanam suliya apane mlebune niki kira asabat kula wangsuli malih suliya wonten sing maca siliya